Halo, ing tutul guru, markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Kita bakal sinau saben parameter ing liyane rinci setitik luwih. Yen sampeyan kasengsem, iku bisa kanggo nyeleh mandeg. Sampeyan bisa nyinaoni kabeh parameter perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal bandingake indikator dasar utama organisasi karo sampeyan. Supernus Pharmaceuticals, ticker SUPN. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 27 Mei 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Supernus Pharmaceuticals kalebu subkategori Neuro, 64 organisasi melu pambiji, sing makili banget. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek 9,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,6 terms. Yen katon banget wiyar, ing framework saka pasar ing umum. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka 1,9 poin. Marang skor 9,5 kanggo Supernus Pharmaceuticals. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Supernus Pharmaceuticals lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng Supernus Pharmaceuticals, nuduhake owah-owahan 14,4%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 1123,6%. Kapitalisasi pasar organisasi Supernus Pharmaceuticals gunggungipun 1,8 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 67 US$ miliar. Regane buku perusahaan punika 1 US$3 sen miliar. Kanti kapitalisasi subkategori 29 US$ miliar. Bandingaken enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Supernus Pharmaceuticals Inc. ing subkategori ing kasus penilaian kapitalisasi pasar saham yaiku 2,692%. Kapitalisasi nilai buku punika 3,523%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori apik 1 poin. Perusahaan ing analisis duwe kewajiban utang 0 US$3 sen 1 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 3% saka ibu kutha perusahaan. Rating utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rasio rega kanggo earnings perusahaan yaiku 29. Rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik banget 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi 62 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ditaksir sakwentara ing 140 US$ yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo subkategori apik 1 titik. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,7. Rata-rata ing subkategori yaiku 4,2. Nilai pasar kanggo skor rasio revenue dibandingake skor subkategori apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 670 US$ mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 1040 US$ mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 poin. Wates sales punika 9,3% karo rata-rata ing subkategori minus 16,4%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 4,163%. Sing 55% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $2.666.000. Dene kanggo subkategori yaiku $4.124.000. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume bati saben karyawan perusahaan yaiku $91,800. Rata-rata ing subkategori minus $160,400. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $991.000. Ing subkategori $977.000. Evaluasi bagian revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 7,5% dibandingake karo rata-rata subkategori 5,7%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 49% kanggo perusahaan Supernus Pharmaceuticals. Dene kanggo subkategori tataran iki 56%. Saham perusahaan bener rego ing kira-kira $32.11. Perkiraan rego konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $38.81. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening sistem referensi kanggo ngevaluasi enggo bareng guru markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis perusahaan Supernus Pharmaceuticals. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham guru markets kaputusan digawe. Buka pesenan tuku ing $32.1. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Penilaian perusahaan adhedhasar metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 35,27. Mandeg mundut disetel ing 28,93. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan kasebut didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 26 Juni 2025 utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker AXISM punika transaksi wawas kanggo advertisement. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan tetep ing rega final. Matur nuwun kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi guru markets.